Benar. Halaman 220 paling atas. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Nawaitu ta'aluman taqarruban ila Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afa hasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un. Afa hasibtum ana ta padha nyono sira kabeh annama khalaqna angin pestine ndadekaken sapa ingsun kum ing sira kabeh ndadekaken abasan ing sifat lelahan utawa sifat dolanan. Apa mau kira aku ndadekna muka kabeh kurane gunane. Wa annakum lan satemene sira kabeh ilaina ing atase ingsun la turja'u ora den balekaken sapa sira kabeh. Aku ndadekna muka kabeh apa ngira ora nek gunane. Apa kowe ngira nek bakal ora tak balekno nang ngene aku maneh. Yatawalladu den tokaken utawa den tukulaken den lairno. Yatawalladu ngelairno utawa nyukulno minha saking fikrah utawa pemikiran kita, pemikiran apa pemikirane manungsa ngono. Apa al khayau sifat wirang atau sifat isin. Wa hadza tafakkaru tegese iki mikir-mikir utawa pikiran iku yazidu nambahi fi khaufika ing dalem kaweden ira, fi khaufika ing dalem rasa takut ira minallahi saking Gusti Allah. Apa awakmu mikir-mikir kuwi iso ndadekna utawa wedi karo Gusti Allah? Tah pancet olehmu mikir-mikir tentang khaliqi Gusti Allah, makhluki Gusti Allah. Wa yahmilu kalan gawakaken utawa napa ndorongaken nambahi kekuatan ira ka ing sira ala luwi nafsika ing atase maidune awak ira. Alemu mikir-mikir iku apa tah tambah iso nambah cedhak nang ngene Gusti Allah? Apa justru olehmu mikir-mikir iku ndadekno maidune nang ngene awakmu? Dadi rumangsa getun, rumangsa kan apa-apane, rumangsa mustahil dengan pemikiran manungsa. Wa tau bihikalan oleh meleh-melehaken sira. Wa mujanabati taksiri lan dadekno ngedoi keputusasaan nira. Jadi taksir niku maknane nyendhekaken. Nek iki bahasane pepeko. Apa alim-alimmu mikir-mikir mendadekno keputusasaan, wis gak ngono-ngonoan, wis gak pangeran-pangeranan. Wis gak ana menung Gusti Allah nggadi ndadekno menungso, ndadekno makhluk seraene apa putus asa awakmu. Wa mulazamati tasmiri lan netepi semangat utawa basane Jawane cancut tali wondo. Apa awakmu ndadekno mikir-mikir mendadekno awakmu tambah semangat, ndadekno grigahe pikiran sampean? Apa keputusasaan? Wa min halang setengah saking mujaradul fikri perjalanane sampean mikir-mikir fi
ikhatati ilmillahi ing dalem oleh ngeliputi Gusti Allah bika kelawan sira wa nadrihi lan oleh mirsani menungso mirsani Allah ilaika maring sira. Jadi menungso niku nek wis kadung mlebu tenggene ilmu tauhid niki bahaya. Kadang-kadang mikir ciptaan Gusti Allah nek nganggep pikiran niki gak cocok karo pikirane awake dhewe, akhirin dadekno mustahil. Dadekno wis gak ana ngono niku, wis gak cocok menurut pikiran dhewe. Qala dawuh sapa Allah taala walaqad khalaqnal insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu min hablil warid. Walaqad khalaqnal lan teman-teman wis ndadekaken sapa ingsun jare Allah. Al insana ing menungso wa na'lamu lan ngawruhi sapa ingsun ma ing barang tuwaswisu kang ngrekodaya utawa bisiki nggodha ngeridu bihi kelawan ma apa nafsuhu nafsune wong wa nahnu utawi ingsun jadi Allah iku aqrabu luwih parek min hablil waridi katimbang saking pembuluh darahe manungsa, pembuluh otot gulune manungsa. Jadi urat nadi. Aku iku luwih idek timbangane urat nadimu. Soale manungsa niku nek kadung mikirno ciptaane Gusti Allah. Iku nek gak cocok karo akale, gak cocok karo uteke, ngoten niku nggih dadi iskal dengan Gusti Allah. Jadi gak cocok. Padahal kabeh iku Gusti Allah iku aqrabu min hablil warid. Wa qala Allah taala wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu ma ta'maluna basir. Wa huwa utawi Allah iku ma'akum sartane ira kabeh aina ma kuntum. Ana ta ana sira kabeh wallahu utawi Gusti Allah. Wallahu utawi Allah bima kelawan barang tak maluna ngamal sapa sira kabeh iku basirun mirsani. Sampai munggah-munggah tenggene ngeten iki. Apa kowe iso mujudno ketika sampean deteksi, ketika sampean mikir-mikirno ciptaane Gusti Allah? Apa ku sampai iso wujud dilek nang Gusti Allah? Padahal Gusti Allah iku wujuduhu ka adami wujude Gusti Allah kaya ora ana wujude Allah. Wujude Allah min khalqi. Wujude Gusti Allah ya adane ciptaane Gusti Allah niku. Wa qala Allah ta'ala alam tara anna Allah ya'lam ma fis samawati wa ma fil ardi ma yakunu min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum. Alam taro ana ta ningali sapa sira anna Allah satemene Gusti Allah iku ma iku yaklamu mirsani sapa Allah ma ing barang-barang fis samawati ing dalem kolonge langit wa malan barang fil ardi lan ing dalem kolonge bumi. Apa kowe ngerti apa memahami nek Gusti Allah niku ngerti sak jero njabane langit sak njaba jerone bumi. Mayakunu ora ana min najwa saking sak titik-titike salah satin wong telu illa huwa kejaba Allah iku rabiuhum kang ngaping papati. Jadi ketika kamu orang berdua maka yang ketiga Allah. Ketika ada sampai bertiga yang keempat al-ayah. Wa hadza tafakkaru samaratuhu antas tasbih
Antas takhyi minallahi ayyaraka haitsu naha. Wa hadza tafakkaru anata utawi mikir-mikir sapa sira. Samratu iku utawi woe mikir-mikir antas takhyi anta yen to padha isin sapa sira minallahi saking napa saking kehebatane Gusti Allah oleh gawe bumi sak isine ngaweruhi jero lan jabone langit lan bumi. Ayyara ka yen to ningali sapa sira, ayyara ka yen to ningali sapa Allah ka ing sira haitsu naha sekirane nyegah sapa Allah ka ing sira wayaf kidaka lan utawi ngilangaken utawa bunuh mateni sapa Allah ing sira haitsu amaraka sekirane perintah sapa Allah ing sira. Apa mengerti nek ora anane awakmu iku Gusti Allah sing ilangno. Anane awakmu iku Gusti Allah sing perintah sing uripno. Awakmu mandeg iku Gusti Allah sing ngendhekno, awakmu mlaku Gusti Allah sing nglakokno. Wa min halan setengah saking mikir-mikir iku ayat tafakkara yen mikir-mikir sapa sira fi hadi dunya ing dalem iki donya wa kasrati ashghaliha asghali wa kasratil ashghaliha lan akeh-akeh ketungkule urusan donya wa syur'atin zawali halan rikate cepete ilangin donya wa fil akhirat lan ing dalem akhirat wa ni'imi halan nikmate pira-pira nikmate akhirat wa dawami halan pira-pira langgenge urusan akhirat iku Allah. Apa awakmu pernah berpikir nek mikirno urusan donya ternyata donya niku hanya sebatas mengibarate wong mampir ngombe sedangkan akhirat nggon sing langgeng. Qala dawuh sapa Allah taala kadzalika yubayyinullahu lakumul ayat la'allakum tatafakkarun. Kadzalika kaya mengkon-mengkono kedadiane iku yubayyinu kedadian Gusti Allah gawe segala macam niku wau. Iku yubayyinu jelasaken sapa Allah Gusti Allah lakum maring sira kabeh al ayati ing pira-pira tandha. Gusti Allah gawe ngene, Gusti Allah ngrubah ngene, Gusti Allah gawe aturan ngene, Gusti Allah nyiptakno ngene. Iku sebagai dalil, sebagai napa? Tondo. Nek Gusti Allah bener-bener iso. La alakum menawa supaya sira kabeh iku tatafakkarun jang golongane wong kang padha mikir kabeh afala takilun, apa kon gak mikir. Nek biyen niku Gusti Allah gawe Nabi Adam asale wong sito. Terus apa moro didadekno Adam ngono. Ternyata prosesnya banyak. Gawe lemah dimpleng-pleng dibentuk menungso, akhirnya disebul karo Gusti Allah dikei ruh, akhirnya wujud jisime menungso. Akhirnya cek ditambahake digolekno pasangan. Oh kowe mikir nek asale menungso Gusti Allah gawe menungso asale mek situ terus ditambah setongkah jadi dadi akeh rupane Mbah Ibu Hawa niku. Apa kowe mikir terus kok awakmu nganggep kesuk menungso dipateni karo Gusti Allah akhire sampean kok iskal pikirane kok mustahil pikirane apa Gusti Allah kesuk iso nglumpukno nguripno menungso maneh. Namun dadekno iso apa maneh nguripno. Nggih. Wong gawe ae iso kok nguripno meneh. Napa bedane? Mboten bedane. Fid dunya wal akhirah. Wa qala Allah taala bal tuksirunal hayatad dunya wal akhirati khairu wa abqa. Bal tuksiru anata
balik padha milih-milih sira kabeh al hayatad dunya ing penguripan donya wal akhirat lan penguripan akhirat iku khairun luwih bagus wa bakalan luwih langgeng. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahwa wa la'ibun wa inna darul akhirah lahiyal khayawanu law kanu ya'lamun. Wa ma hadhil hayatud dunya lan ora ana utawi iki penguripan donya illa lahun kejaba dolanan permainan senda goro wa la'ibun lan dolanan wa innal daral akhirat sak temene desa akhirat lah iya ya desa akhirat iku al hayawan penguripan laukan lamun ana sira kabeh ana niku ya lamun padha ngerti sira kabeh. Iki kebanyakan diambilkan dari beberapa ayat mengenai bababan urusan tauhid. Pemikirannya manusia semakin berpikir tentang ciptaan Allah ini dia semakin beriman atau bahkan semakin sebaliknya tidak beriman. Tapi kebanyakan orang-orang yang pemikirannya berlebihan pemikirannya berlebihan itu justru malah menjadikan tidak beriman. Karena apa? Karena dianggapnya Al-Quran ini tidak layak untuk tidak sesuai dengan sains modern, pemikiran modern, peradaban modern, alat elektro dan lain sebagainya. Jadi ini sangat membahayakan sekali. Padahal di situ Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sudah membatasi tafakkaru fil khalqi wala tatafakkaru fil khaliq. Pikirkanlah tentang ciptaan Allah agar kamu bisa mengenal Allah. Akan tetapi jangan sekali-kali memikirkan tentang sifat-sifat zat Allah. Ini sangat membahayakan. Karena kadang-kadang ayat-ayat Allah ini ayat-ayat Allah ini ditafsirkan berbagai macam pemahaman. Kadang-kadang Allah itu membahasakan, kadang-kadang seakan-akan enggak cocok dengan pemikiran kita. Contohnya di situ Allah bahasanya Allah gelar bumi. Kenapa Allah kok membahasakan gelar bumi padahal bumi ini berbentuk bulat gitu? Padahal bumi ini berbentuk bulat. Kenapa Allah membahasakan digelar? Padahal kata-kata digelar kan seakan-akan kita beber karpet ngeten iki ya. Nek beber karpet berarti karpete dibeber nang gone tempat sing rata. Kenapa Allah membahasakan itu? Karena kita ini kecil. Pandangan kita tidak sejauh yang Allah contohkan bumi ini bulat. Coba kalau Allah membahasakan kayak gini, di daratan ini tolong digelondong nu. Kira-kira sampai iskal enggak? Iskal. Karena selama sampai perjalanan teko Jawa, nanggone Jakarta, nanggone Banten kono, kita tidak pernah merasa jatuh. Makanya Allah membahasano gelar. Kenapa gak pernah jatuh? Karena saking luasnya planet yang namanya bumi ini. Padha ae kayak semut
misalnya kayak gedene bal iku sak mojo kembang. Terus semut perintahan, semut melayu jungkel omrono, glundunga. Kira-kira bahas semut iku bingung nek Kak. Glundung apane? Wong adohe kaya ngono, tak sawang yo latar leter ngono kok dikongkon glundung. Kita ini ibarat semut. Saking gedene bumi, kalau dibahasakan datar itu wajar. Akan tetapi di ayat-ayat yang lain Allah katakan ternyata bulan dan bumi, siang dan malam ini bukan silih berganti tapi saling tumpang tindih. Jadi malam tidak pernah hilang, siang pun tidak pernah hilang. Dan bahasa bumi bulat itu memang, nah pemikiran-pemikiran kayak semacam ini kalau kita tidak memikirkan tentang apa betul kita nyatakan, kita hanya iskal. Coba banyak ulama yang mengatakan bahwa bumi ini datar, ya kan banyak ulama yang mengatakan bumi ini datar. Terus bagi orang-orang kafir, orang Amerika yang saat ini masih kafir di sana, orang-orang Eropa yang masih kafir, membuktikan bahwa bumi ini adalah bulat. Lalu ada ulama yang mengatakan bumi ini datar. Bagaimana keyakinan mereka? Oh, tiba-tiba Al-Quran ini gak benar tiba-tiba. Oh, bener-bener bumi ini bulat, kok jari ini bumi ini datar. Ini yang membahayakan. Kalau kita salah tafsir, kalau kita salah memahami tentang ayat-ayat Al-Quran. Memang Al-Quran itu adalah bahasa kinayah. Al-Quran banyak bahasa serempetan, bahasa istilah. Tapi kalau dibahasakan jelas, nggak mungkin bisa diterima oleh manusia. Contohnya kayak ini. Besok kalau di surga itu ada buah-buahan apel. Besok di akhirat nanti di surga ada bidadari yang cantiknya kayak gini. Padahal di hadis yang lain wala khatrul qalbil basar. Surga dan neraka ini tidak bisa terdeteksi oleh hati. Tapi kenapa di sisi lain tadi kok mengatakan ada apel, ada bidadari dan lain sebagainya? Bisa nggak kita terima? Kayak kan sinkron apa? Kayak bahasa ini kan bertolak belakang. Hakikatnya apa? Kita diistilahkan bidadari yang cantiknya kayak gini. Buah-buahnya sangat indah, bahkan pohonnya, tangkainya di atas, buahnya di bawah. Ini istilah saja. Supaya apa? Bisa diterima oleh pikiran tak kojen. Coba sama diming-ming swarga sebagai swarga. Bidadari, sebagai bidadari. Kaya apa? Wis gak kaya-kayaan. Gak bisa terima. Tapi kalau Allah mengistilahkan, mencontohkan seperti yang pernah kita lihat, ini bisa kita terima. Oh, nek ngono ya aku nek pinang swarga, wong bidadari desa kaya ngono, aku sengseme, ayune kaya ngono. Dane sing jarene apa? Darah bisa dilihat dari kulit bisa dilihat, saking putihnya, saking cantiknya. Semua orang menginginkan ke sana. Ini istilah. Jadi kayak nyanyian Pak Roma, ilmu Allah bagaikan air di lautan. Ilmu manusia seakan setetes air di lautan. Nenek ilmu ini Gusti Allah lautan, ilmu ini manusia sak tetes didembungake misalnya. Iku nek dihitung tetesane berbilion, kuadriliun, berarti kan ketemu nanti lautane, titike. Tetesane. Ini ku istilah mau. Karena apa? Karena hakikatnya nak wala khatrul bil basar. Hakikatnya akhirat, cerita akhirat ini hanya tidak bisa dideteksi oleh perkiraan jantung.
pikiran hati, deteksi hati. Nggak bisa. Nah, kalimat-kalimat seperti ini, kinayah seperti ini harus betul-betul khusus orang-orang yang berijtihad. Bahkan orang ijtihad pun tidak mesti benar dalam menafsirkan Al-Quran dan Al-Hadis. Lalu bagaimana, kenapa kok Al-Quran bisa ditafsirkan? Kenapa Al-Quran itu masih ditafsir-tafsir? Kalau Al-Quran tidak ditafsir, kalau Al-Quran dipahami secara logika, secara utuh dalam segi bahasa, nggak ketemu. Coba kita tengok dengan ayat wajah rabbuka wal malaku sofang sofa. Wajah alam teko sopo al malaku, wajah alam teko sopo rabbuka pangeran ira. Wal malaikaturan para malaikat Gusti Allah. Iku sofang sofa kali baris-baris. Coba Allah teko nanggone kerumunan malaikat, barisan malaikat. Coba nek sampean bahasakan, artikan dalam segi bahasa aslinya nggak ketemu. Masa Allah teko nanggone para malaikat dengan baris-baris. Terus Gusti Allah nggo ngarepe teko burine, apa nggo sampinge. Terus Gusti Allah iku luwih gedhe teko malaikat apa padha-padha. Lah Gusti Allah gawe di malaikat cilik-cilik nek ngomong ya apa? Tapi semua tafsir mengatakan bahwa wajah lan teko sapa rabbuka utusane Gusti Allah. Dengan bahasa inilah ternyata Al-Quran penuh dengan tamsil. Al-Quran penuh dengan istilah. Al-Quran penuh dengan bahasa kinayah. Tapi semua tafsir mengatakan utusan Allah. Tapi bukan. Padahal jelas kan kalimatnya Rabbuka kudune sing teko mriku Gusti Allah baris karo malaikat. Kenapa bahasanya diistilahkan utusan Allah? Ya inilah. Soalnya engko nek belarang mrunu Gusti Allah teko baris karo malaikat. Nggih. Niku runyam. Gusti Allah kaya apa gagahe kaya apa lanang ta wedok mlayu rono akhire. Nggih. Ternyata bahasa ini, ternyata bahasa tafsir sing kaya ngeten iki ini diambil dari napa? Dari pemahamannya Siti Aisyah tentang mikrate Kanjeng Nabi. Dina kono ku Gusti Allah ku Gusti Allah ku ra'a rabbuka lil malaikati. Gusti Allah ku ketemu Gusti Allah Nabi Muhammad ketemu Gusti Allah nang ngene Arsy bersama para malaikat. Nah, nang ngene kuwi sepakat ulama sedunia mengatakan Kanjeng Nabi niku pernah mi'raj bertemu dengan Allah. Nggih toh? Dalam sejarah niku sepakat. Nek Kanjeng Nabi niku pernah mi'raj ketemu kali Gusti Allah, berbicara kali Gusti Allah. Niku nek diterus-terusna pancen nggih bahaya. Terus Gusti Allah niku manggon kono mi'raj Kanjeng Nabi mi'raj kono, berarti Gusti Allah manggon dhuwur kono kan? Coba sampean pikir. Sampean pikir gawe logika dunya sampean. Nah, pikiran dunya sampean lak kaya bayangno wong ketemu juragan nggo kono berarti kan wis Gusti Allah hebat lungguh kursi nggo kono. Terus nek Gusti Allah nggo kono apa nggo kene ya ana. Padahal Gusti Allah niku napa? Laisa kamisli syai'un. Gusti Allah gak kaya ngono. Apa Gusti Allah sing metu suara ndak? Ya laisa kamisli syai'un. Insyaallah Gusti Allah gak kaya apa. Nek kaya apa berarti ya omong nek Kanjeng Nabi gak pernah omong karo Gusti kan apa
karo Kanjeng Nabi ngono wae. Tapi ini ulama sepakat kalau Kanjeng Nabi pernah bertemu dan berkomunikasi dengan Kanjeng Nabi, dengan Allah. Jadi bahasa-bahasa ternyata ulama-ulama ya dalam segi apa? Dalam segi wajah rabbuka wal malaku sofa ternyata tafsirannya ngikuti pendapatnya Aisyah. Wis timbangane ndadekno bahayane menungso, ndadekno bahayane napa akidahe menungso wis ngomongno nek Kanjeng Nabi ku gak pernah ketemu karo Kanjeng Nabi, gak pernah ketemu karo Gusti Allah ngono ae. Ya inilah salah satu pendapat. Jadi Al-Qur'an walaupun jelas-jelas kayak gitu, nek Gusti Allah ku pernah ketemu karo Kanjeng Nabi, itu masih bisa ditafsir, ditafsir. Nek Gusti Allah itu enggak pernah ketemu. Mungkin ketemu dalam sifat rohani ini, berbicara dengan rohani antara rohani dengan zat ngoten mawon. Jadi kalau membicarakan napa tentang haliai Gusti Allah, kita tidak patut dicukup wis pokoke Kanjeng Nabi ketemu karo Gusti Allah ketemu ngono wae, aja duber ketemu ngendi. Gusti Allah ngomongi bahasane kaya apa? Gusti Allah itu nek bicara dengan nganggo tutuk napa mboten, ya tambah runyam mungkin. Ya, ternyata napa kayak kisah Nabi Musa nggih ngoten. Ketika Nabi Musa diajak bicara terus dengerin gunung Turisena karo Nabi Musa karo Gusti Allah jak ngomong terus. Napa jawabane Nabi Musa? Ya Allah, panjenengan iku ngomong mau dawuh mawon ya Allah, kula kepengin mirsani panjenengan ya Allah. Napa jawabe Gusti? Alam taro. Kamu enggak bisa melihat aku nek delok gunung iki ero, nek delok sinar cahaya iki ero kon, tapi nek delok aku enggak bisa. Alam taro anna, kamu enggak bisa melihat saya, enggak bisa. Ternyata Nabi Musa pun hanya sifatnya mutakallam dengan Allah, hanya bisa berbicara tapi tidak bisa melihat Allah. Cukup Kanjeng Nabi nggih ngoten mawon. Nek memangi Kanjeng Nabi memangi ada kalimat yang menerangkan napa saged komunikasi kali Gusti Allah dengan mene ars ya. Oke lah monggo. Tapi cukup Kanjeng Nabi mawon nah ngoten bahasane. Cukup Kanjeng Nabi mawon tapi aja diterus-terusno. Itulah artinya daripada Al-Qur'an ini perlu ditafsir. Sekarang kan rame-rame ini Al-Qur'an ditafsir menurut udeli dewi-dewi. Akhirnya jadi apa hukum Al-Qur'an ini kan gitu. Tapi enggak bisa. Justru sing ngulangi tafsir, sing ngulangi ngelah niku Gusti Allah sendiri. Coba ceritane Nabi Yakub, Nabi Ayub. Nabi Ayub sing loro terus lho. Ya. Saking melarate tapi bojone Ayub. Nabi Ayub welek. Ya biyen yo sugih Nabi Ayub. Terus ketemu dikai ujian karo Gusti Allah, melarat, awake loro-loro gak waras-waras. Bojone Ayub. Nah, ning gone kerajaan ana sayembara. Sapa sing iso ngijoli rambute putriku iki bakal tak tuku larang rambute. Nah, akhirnya napa? Rambuté bojone Nabi Ayub dipotong dikekno. Anake raja cek nek kena digawe ngingoni nambakno. Apa kata Nabi Ayub? Nanti kalau aku sembuh, kamu saya pukul 100 kali. Saya pukul 100 kali. Akhirnya diparingi sembuh temenan karo Gusti Allah. Eling-eling anak Nabi Ayub, eling-eling bojone Nabi Ayub iku saleh, salihah, patuh. Oleh ngeramuti Nabi Ayub gak karu-karuan, benahe bojone Nabi Ayub.
sampai dia iku gedun ngomongno kalimat sing tau nazar kok aku nek waras ten tak kepuk ping 100. Akhire njaluk ya Allah, kula mboten tega ngepuk bojo kula ya Allah. Ayune kaya ngoten. Oleh mikiraken kaya kula rambut kula kaya ngeten kok kajeng kula glepuk. Ya napa carane kula mboten kena nazar ya Allah. Oh, wis gawe ya khilah. Gawe khilah. Iku sodo iku klumpukno dadi satu. Gawe ya sodo kabeh 100. Iketen dadi situ gepukno bojomu. Loro digepuk sodo situ mbek sodo 100. Padahal cara digepukno loro sodo situ justru karo Kanjeng Nabi digawe, justru jare Gusti Allah digawe ngelabui cekne gak kenek nazar kumpulno dadi situ nang gepukno. Lho, sing muruki bojo lak Gusti Allah. Makanya jarene Gusti sing oleh bojo iki ya wis sing ngerti hukum. Sing gak ngerti hukum ora oleh bojo. Nek DPR sing oleh bojo ya sing ngerti gawe hukum dhewe. Nek kanggo khojin kating nglakoni dosa ya siji. Ya. Dadi sing oleh nglanggar aturan niku sing gawe aturan. Aja melok-melok. Karena melok-melok karo Gusti Allah. Kaya melok-melok kilah kaya Gusti Allah. Sampeyan akhire ya Gusti, kula kok sampean cemplungaken neraka Gusti. Aku gak nyemplungno kon neraka jin. Lah napa? Aku nyemplungno dream. Cuma dream tak isi awakmu. Makane awake gak ngerti carane ngelak iku sampean gak usah ngelak. Nyolong pitik ngono ae. Hukum sampe mestine ngono ae. Melok DPR nyolong sak miliar 2 miliar ya luwih abot hukumane mau nyolong PT. Napa iki pelajaran kangge kula jenengan mengenai memikirkan tentang ciptaan Allah. Mudah-mudahan dengan memahami Allah menciptakan segala sesuatunya yang ada di dunia ini bisa menambahkan kita bertambah iman, bertambah kuat keyakinan kita sehingga wungkul, sehingga yakin penuh kita benar-benar Allah itu